ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas, nyawang plas. Pak Gur ketal-ketil. Lah, kok ketal-ketil ngono. Lah, Nyawang ya nyawang. Dadi kowe ngene iki aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya. Ngono dadi tenan rasa wong ketal-ketil lek ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh, Mama. lek ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Mamah apa? Mamah kok gogoh wedi. Yo, Pak. Ya ampun esuk-esuk ngetokke buta gedhe. Ora apa-apa arang yo lakoni kaya ngono kuwi. Sore-sore ding kok esuke trewis sameh bubar. Ah wis bubar wae yo. Aja, Mak. Suwane ndi iki? Mak meng krang omah. Aku ya sok lewat kene iki nek mangkat sekolah ben ora Hus. Monggo ndak dijagani dalane kene aja. Ampun nggih. Niki sowan teng pundi niki Kemusuk Kidul. Sedayu. Ngono, Pak. Nduk. Ya kaya ngono kuwi. Ajarane wayangan. Ora. Kok sowan mrene iki mergo ya marga dikon mayang. Kepiye to? Ora, merga apa jenenge iki ulang tahun. Sopo sing ulang tahun? Channel Dalang Sena sing kaping pira 5? 5. Ngono Mak wis 5 tahun. Wis 5 tahun. Channel Dalang Sena streaming iki madeg. Ya Mak pajan jos temenanan. Saiki apa jenengane? Krune Dalang Sena gaul-gaul ya Mak. Gaul-gaul. Iki mau sik neng tanganku iki mau sore mau wis live TikTok. Potongane gondes wis kaya selebor miu kae lho, Mak. Ya ora kaya kuwi mulet. Mulet ki apa potongan? Mulet ki yang mulet pasti kesantet kae lho. Kepelet, Pak. Ki apa jenenge ki ya dihadiri oleh bintang tamu idolaku selamanya, Mbak Mimin dan Mbak Apri. Nek sing sitoke iki anu iki sing sitoke iki Mbak Lintang Kairo. Oh. Kok Kediri ado-ado ya, Mak. Ado-ado lho iki. Bubur apa-apa. Apa es buah. Saking Kediri, tepi-tepi Jatim mriko Jawa Timur. Wah, mau tekan ngomah jam 1:30 apa ya mau? Ora maksudnya anu mau lho. Tekan kene iki mau jam kok 1:30 kawanen neh. Gamelane rung dusunge mau 1:30 iki. Mau tekan kene iki jam pira ya? Mau jam 6:30 iki aku dandan. 7:30. Oh jam 8 mau TV berarti. Kowe lah tak dandani, Cik. Apane? Aku dhewe maksude iki. Ayo saiki nganu sik, Mak. Apa jenengane? Wis gawe sopo kae.
Ayo kae sing ngrebab ki kae. Aku dolan ning omahe iki kok Ding. Sesuk lintang nonton lho, Ding. Aku ya apa iya, aku ya ngono kuwi. Lah kok jebulane temenanan. Pokal gawene Om Kiswan, kok nek ana apa-apa. Le tekan kene iki nganggo transport lho, Om. Wis kuwi tanggungane Om Kiswan. Aku ora melu-melu. Sesuk tak terke anu gampang. Mobil aku tak supiri wis, nganggur aku ki. Sesuk ki selo aku sesuk. Paling nyopir mabuk dhewe mengko. Kok gaya arep nyopir. Ngajar mobil apa? Sik masukan sing koplingan kae mumet dhewe aku malahan. Ayo sesuk kok nyupiri Pak Baron. Atene Pak Baron kesenengan. Lah kok Pak Baron sik ning buriku ki wis seneng banget kok mau. Lagi teko mau springas-springis. Ding. Ngono kae jare mau. Ayo nganu sik, Pak. Iki apa? Mumpung ana bintang tamu. Mumpung ana Bunda Mimin karo Princess Apri karo sisan apa jenenge berdoa mengko nek wis dijumenengake. Ayo luwih becik dijumenengake mung ndak aku ndak selek kentekan bahan. Soale lali kabeh mau wis tak pikir mau iki. Dadi blok geseh tekan kene iki mingan. Pun, monggo Bunda Mimin, Princess Apli karo aturi jumeneng kanca-kanca nyuwun spotipun nderek spote ajeng napa. Monggo. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu nak lanang. Sugeng dalu. Ya ampun, kangen aku. Kangen karo Pak D. Heeh. Karo Bunda. Bunda. Yo nyatane lho, aktole Gading ki jaman disupetke yo njaluke ditanggapke aku lho campur sari. Satu kebanyakan Pak Mantep kan aku ditanggapke Mamah Mimin ngono. Oh iya. Dadi pas Dek Gading tetakan, pengen ditanggapke sing padha-padha ditetakke ngono lho. Kan kan dhisik tetakan ya. Nyatane yo terus bocah ya dadi saiki kersa ndalang. Wis mergo ndelok le campur sari ning joget-joget dijotosi wong kuwi lho. Kan joget kok dijotosi wong iki kepiye. Lah do kaget kok. Loh, iki kan nggih dalam rangkaian ulang tahun kelima Dalang Seno Channel. Kelingan 5 tahun kepungkur sing ulang tahun pertama ning nek kleru ning anu nggone mburine Mas ning Brintik nggih. Iya, adewe dandan lanang. Oh, dandan lanang. Kaki apa teko to, Mbak nek dahar niki lanang kok, Mbak. Ya Mas. Ya apa niki iwak babi ngono iki. Niki iwak babi, mboten Mas.
niki iwak sapi kula mboten kolesterol niki iwak pitik ngono. Mboten lah kulinane mangan apa? Mangan bojone kancane. Terus bar aku ngomong kan karepku jenenge aku dagelan kan ya guyon to. Jenenge aku dagelan guyon to. Lah kok ditanduki kanca-kanca warga larasi tenanan. Bar ku langsung dodek aku WA aku langsung ngono kuwi. Mesti dhisik dhewe sing ngrebab. Lah nggih, Sapa? Mas Keswan Nah, iki. dhisik dhewe nek kuwi Kula mesti. nyantek niat kula kan jenenge dagelan kan guyon. Kok kanca-kanca nanggepine serius. Dek kabeh dodekan gek piye kon aku nyanyi Pak Geter engko sijine Pak Tusio loro ati aku lah. Ewoh yen pambudi to. Wong agek awal-awal nderek Dalang Sena kok arep ndadekke Dardah aja nganti piye carane men guyub rukun kula ngono niku. Bangsaku iki kok kaya enak-enak ngono kok. Bar iki mula kanca-kanca Dalang Sena iki kanca-kanca warga lar iki nomere kanca wiyaga ora ono sing tak simpen. Pomone sing tak simpen iki mergo pekewuh karo bojone pomone kaya Mas Keswan tak simpen mergo pekewuh karo Mbak Ayu. Simpenen Mbak nek ngubungi aku ra iso apa ngebel Pakne. Ning nek liyane ora tak simpen aku njogo. Iman banget awakku. Karirku sudah menanjak. Heeh to. Hancur mun mergo kaya ngono antar pertemanan. Alah, telek. Soale yen sawu nyanyi pirsa piyambak. Nggih. Sing jenenge Mimin Pak Seno. Syukur. Cek. Ora wis muni. Guyonan kula meteng Sukino niku ikonik sekali toh itu. Nggih. Sampai sakniki Mbak Mimin Sukino udah umur berapa? Sukino udah umur berapa? Ngantekne sing ngilimi cawet bayi, nek sing ngoten niku lho. Aku tak nggo dhewe kok ya muat aku ya. Sukino ora lahir-lahir magur nemplek ae ra. Lah niki lho Sukino pun lahir. Wah. Nek ikonik sekali dados memang ngono ki kadang kala spontanitas yang luar biasa sing iso ditampa halayak. Lah menika isoe dengan berjalannya waktu. Arepa kadang kala dirangke-rangke kaya ngapa sedemikian rupa mesti dadi ning kadang kala spontanitas menika justru maca iso ketampa lah. Kuwi sing kudu diudi panjenengan sebagai dalang muda iso ngulir budi kabisane dhewe tetep jangan berpuas diri tetep iso dadi dalang sing keterima, dalang sing diterima masyarakat, sukses panjenengan, sehat kalian Dalang Sena ugi. Welinge Bunda ya ngonoan Bunda kan rason nggoni terus kan melalang buana terus. Nggih Bunda nggih. Jawa Timur tak jajah. Mula Lintang Kairo rene iki mergo kono tak jajah. Lintang kira ya calon mantumu. Nek ardo ngerti nom-nomanku jaman rung remuk ya kaya lintang ngono kuwi. Apane? Jebles menik-menik ngono ki. Gur sak benik kaya lintang. Kowe lahir kok wungkal kok arep kaya lintang. Berarti kira-kira 1199. Lah nggih. Ora 1112. Lho, mergo panjenengan ngerti aku, nyen pirsa aku wis akhir dewasa. Ora pas lagi merempul-merempule iki ora ngono. Alah kowe karo pedete lho dadi jana pedet kok mbok ra ngono kuwi. Sing penting Dalang Sena tetep jaya selalu. Rembaka, Rembaka. Bawono tetep guyub rukun salaminyo. Amin. Warga laras ugi. Ana. Mugi-mugi sansaya solid. Heeh. Tansah rembaka. Ketuane apa ganti ya, Lek? Sapa? Apa Pak Ibut ya ketuane? Kok Seragame beda. ngijeni apa sebagian ngumpake seragam iki konone terus bedani dhewe. Umume Mas, umume. Iki ulang tahun gelar setahun pisan kok bedani. Apa ora diningke apa piye gumun. Lah ya. Apa kuwi pimpinane ganti kuwi apa ana wawahan regenerasi susunan anu Apa Ibu urusan dalang awan aku. dalang awan. Kok nyepelekke. Ya ora jenenge iki mau mbok menawa kesupen saking kokean ayahan. To Mas. Ora disengaja kok ketrisut suwe ra payu piye. Lho iki iso nggo ngobati rasa kangen dhewe kalian rencang-rencang warga laras, Dalang Sena kalian ibu-ibu pesinden lho. Pas kemarin Dedek agak enggak enak badan sedikit karena schedule-nya yang teramat sangat padat. Itu ya kanca-kanca support doanipun Mbak Mimin harus sehat, Mimin harus sehat, harus sehat. Ya ampun harus sehat. Aku ki ya iso. Kowe iki aja mental-mental iki nyawa balene kok mental. Oh nek aku ketularan. Ki Dek Lintang ya kersa rawuh. Saking Kediri. Lho dhisik isih cilik saiki ya wis wayu. Dhisik nek ngomong ngene iki
Iya, Kakak. Saiki sahayune kaya ngono lah. Apa nurun kowe ya kowe kan nek ngomong ya ngono kuwi. Piye? Iya, Kakak. Aku Mbak Tatin ding. nyawang lintang apa aku tak mari ya Pri pupung rung kasep. Mari lek apa lah kowe iki lara apa? Maksudnya ndang dadi pulih ngono lho maksude. Pupung rung kasep selak ketuan. Apa anu sik wae, dinggo terapi karo Bu Pratiwi sik. Karo Mbok Tatin, karo apa Mbok Prastini. Engko mah hiburane ger kerokan. Nggih, bakunipun derek pemuji, ngrembaka Jayeng Bawana tetep solid, tetep guyub rukun. Amargi ya nek masalah golek pangan ki 1000 dalan-dalan rezekine ning rukun menika ingkang dadosaken tetep paribasan wong urip ki rasane ayem ya, Jas. Iya. Nggih, ngaturaken panglipur sinambi mangke nduk lintang dadi caosi wekdal kula nderek panjenengan Kang Pratite Apa Dek Lintang langsung ae ta, Lek? Nduk lintang ya ora Aku niki apa-apa. Bunda Mimin karo sapa jenenge? Princess apa? Princess apa princess? Tante. Oh tante ya. Tante Apri niki nggih. Apa jenenge kirim doa kagem almarhum Bapak. Ya. Seno Kowe Nugroho. sing anu Lek, sing apa jenenge memimpin doa. Nggih. Sak menika. Sak menika Bunda. Khususon Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Cekap. Nggih, Amin. Amin. Ki Seno Nugroho pikantuk swarga langgeng. Amin. Nyatane aku ro kowe iki ya iso ketrima diterima masyarakat lumantan nderekaken Pak Seno terus di streaming karo Dalang Seno Channel. Lho, kaya Mbak Tatin, Mbak Elisa jenenge wis mangambar-ambar ya ora lali mula bukane. Aku seneng. Dalang Seno ulang tahun ya tetep melu nyengkuyung. Ora kaya kowe pasang tarif saiki men-men. Aku ya ora pasang tarif, aku wis matur karo Mas Hadi. Budhe Mimin nyuwun tulung njenengan ulang tahun Dalang Seno nggih ngaturi pinten kula ya ora iso kemecap nih nggih biasa nek daerah anu Sedayu niku 12 juta aku ya ger ngono to aku nek ra isine gur nyeritake to daerah mriki 12 juta perkara kok dikai 14 ya ora masalah. Oh. Lah kono nyuwun lho wong takoni wajibe ra dijawab to Mbak apa nek enggak tahu aku enggak tahu enggak tahu emangnya Tatin enggak tahu jadi nek wong tekoni wajibe dijawab Lah, nggih. nggih. Pira-pira. Biasane nek lokalan nyuwun tulung ngeten nggih 12 sak ngono. Kuwi nyuwun tulung ya. Nyuwun tulung. 12 juta engko mulai kowe digawani cireng lho. Apa? Banci koreng. Bener aku malah sebenarnya sembuh awakku sik urung perawatan kok Mbak, kok sik ora masalah. Iki sembah sungkem kula ugi katur Ibu Agnes Nggih. Sugirawuh Bu Amika. Agnes Nggih, lah niki wektu wau grogi nggih niku. Tane ditunggoni. Oh Bu. Ibu. Nggih. Bu. Bu sungkem kula Bu ngapunten Nggih, jere saged sowan wonten dalem nggih wong soalé nggih ngertos piyambak to penyan story kula kemawon kados menapa penyan nek jenenge saya Bu. Menika mboten nggih ta penyan ya pirsa piyambak. Padha-padha wong wedok sing ngerti Bu Agnes. buat ribete. Lek men mboten sowan mriko kirike mboten kapiran to? Kok kira mboten kapiran. Napa Ibu Kok senengane. diaturi minggah panggung mawon. Oh nggih. Nggih, monggo Bu Agnes. Monggo Bu. Monggo Ibu Agnes Widya Semoro katuran minggah wonten ing pepanggungan. Kados paring boten ketang sak klimah rong klimah. Nggih. Kalian Mas Hadi nyamaktaken ubo rampinipun kalian Mas. Nggih. Nggih, kalian dipun dampingi kru Dalang Seno. Wilujeng dalu. Sing dalu Ibu. Wilujeng dalu Bu Agnes.
Sebagai apa ya, Le? Oh, ini Sebagai dalu. sapa? Anjen iki kula nggih bingung Mbak Jani Pripun? niku. Lah pripun kula ken minggah niku ken napa? Nggih. Derek. Ngestreni Kang Putra. Nah. Ugi support dalam Gambyong. channel. Kok enggak? Gambyong. Mbakmu kok kan gambyang kowe iki piye lho? Kok le kuanet. Gambyonge dhisik ibu ki niku riyen wau. lho. Nggih, sakniki pun kaweraten. Saiki Nggih. Ibu, wonten momen ingkang spesial menika saestu. Kadang kula ten panggon sok ngagem jargon-jargon sing nyumbuk menawi. Alah, Sadangunipun srawung kalih panjenengan sok tuane. anu napa nyocok penggalih panjenengan. Ketemu Bu Agnes wedi. Kadang kula rak nggih to wonten Kula nggih wedi lho Mbak Jani. wonten jargon-jargon yang kadang kula nusuk manah panjenengan saestu kula nyuwun pangapunten. Sukino pripun sakniki Bunda? Dake mulya sukina kowe. Kekrek kowe. Saestu nyuwun pangapunten menika namung jargon-jargon spontanitas mboten wonten Nggih. tujuan menapa-napa kejawi namung liput para pamirsa saestu. Lah nggih to Bu, jaman almarhum Tasih Sugeng kok teng panggung niku ngaku-ngaku nek bojone Pak Seno ngoten niku. Nggih. Napa Mboten mboten? upami wonten gimik ciuman menika kula mboten sing nyuwun. Alah, Kae lho ingkang nyuwun menika. Mriku sing memeti Bu, riyen Bu. Malah dicethake. Lho nek prasaja ngeten apa anane mbok didukani ya ora masalah nggih to prasaja Pak. Monggo Ibu paring pangandikan kagem ulang tahun Dalang Seno ingkang kaping gangsal menika. Waduh. Wah, kula pun pesan kali Mas Hadi. Mas Hadi, kula mboten sah satu patah dua patah lho. Kok malah Ngancani kula napa nek gak kula to Bu Agnes menika? Apa nek gak kula? Alon-alon pasuryanmu ki wis medeni. Kowe tambah ngono kuwi rak Bu Agnes tambah gila. Hukumipun fardu kok mboten sepatah dua patah kadang kula ini cuwis kok panjenengan Lah, mboten sama ngendika. Karo bance kok hukume fardu ki. Ketemu pirang perkara. Mangga Bu Agnes. Mboten sah satu patah, dua patah. 100.000, 200.000 juga oke. Aduh, nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera, ugi salam budaya. Ingkang sepindah temtu nderek mangayu bagya. Awit napa nggih? Ulang tahun Dalang Seno Channel yang kelima. Matur nuwun kagem sedaya penggemar dari seluruh penjuru dunia. Karena ada yang dari selain di Indonesia, di berbagai pulau di Indonesia juga ada dari Belanda, ada dari New York, ada dari Taiwan, ada dari mana lagi ya? Amerika dan lain sebagainya. Suriname wonten. Suriname, nggih. Dados matur sembah nuwun kagem sedaya kemawon. Ugi rencang-rencang warga laras, Mbak-mbak sinden, Mas-mas, Pak-pak, Mas-mas rungokno kowe iki nggih. Mas-mas, Mbak-mbak. Nggih Bu. Gegeden sirah kowe timbak. Matur nuwun sanget. Matur nuwun sangat atas apresiasinya setiap waktu sampai 5 tahun ini. Sukses terus nggih kru Dalang Seno. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika mumpung Ibu tasih wonten nginggil, menika sekalian potong tumpeng. Nduk, ya men Afdol iki men didungani Mas Solikin. Lah, dadi ya nggih to nggih, hiburane ya etuk, nggih to nggih kesanipun nggih lah. Mas Solikin ora gur ning gembira luka ae. Ha nggih. Ki yoga sing resik sak apa-apane kok. Mas Solikin Ben luwih afdol Nggih. meneh. Bunda Mimin, Nggih. ben luwih afdol meneh. Nggih. Potong tumpeng sak mimine. Mimin mboten potong tumpeng no, Potong napa? potong kuine. Habislah sudah. Mangga Mas Solikin Teneh kalian habis. dungani rumiyin sak. Mas Hadi monggo. Mas Hadi nggih, Kalian Mas sedaya Agus. kru Dalang Nggih. Seno. Nggih. Mas Solikin monggo. Dipun dungani rumiyin kalian Mas Solikin laju mangke kak pemotongan tumpeng. Monggo. Cek cek. Kowe dadi moden kudu sing Moden lho, ngalus Mas, kowe, iki ora kudu sing guyon. janah lho. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih monggo kita tansah donga nyuwun dhateng Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi wonten ing adicara ulang tahun
Dalang Seno Channel Pargolaras lan sedaya mawon Ki Dalang Mas Gading mugi tansah ngrembaka pun paringi sukses dayanipun. Monggo kita sami ndedonga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi syakaratil maut wa najata minan nar wal afa indal hisab. Rabbana ighfirli wal walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kagem Pak Senogi almarhum Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil dolin amin. Sampun. Monggo Bu. Monggo lajeng kemawon Ibu Agnes potong tumpeng monggo dipun dampingi kalian sedaya kru Dalang Sena. Monggo rencang-rencang Mira Prada nggih. Nderek. Pak Ketua, Pak Ibu. Simbolis Mas Solikin sampean dulang Mbak Mimin. Nah, iku ora babakan dulangane, iki monggo simbolis nek wong lanang ki ngekaki kaya utawa pangan kanggo keluargane. Iya. Mas. Aja kau-kah Mas telakku umume menungso, Mas. Piye ta? Lho, ya Allah kaya nganten anyar. Iki mung simbolis saya ora babakan garane sing dianu. Iya, mangap. Segone wekal. Alah, ya kowe genten dulang Mas Solikin. Ben didulang kok terus didulang sik. Ditulang. Nah. Wis ngono kuwi. Ora apa-apa, wis alon-alon. Nah. Kok nggo cetok piye to? Kok nggo cetok piye to, Mas? Pada keladen tukang. Hak, ayo mangap, hak. Ngelak ora, garek mimi. Nenen. Makembel bujana kaya nganten ngono kae lho. Hati-hati nggih, Mas. Iki yo kejaba seniman yo Pak Guru. Sukses karirnya, sukses rumah tangganya, bagya mulya. Yo Pak Ustad. Aku saiki wedi nyerak Mas Solikin. Napa? Kok nek diasinke malah. Nggih, monggo. Sembah nuwun Mas Solikin, nggih. Saiki kari hiburan. Hiburan. Iki ya dina iki ana acara lho, Cus. Apa?
Oh iya, iki barengi supite anakku lanang Lano. Oh, putrane Mas Agus. Nah, Soleh ya Le, pinter sekolahe. Kek ndang mari digunakake apa mestine aja kaya bapakmu. Bapakmu ya digunakake mesti apa mestine. Oh alah. Mas Agus ki biasa bojone kok ayu, anake ya apik ya. Ya jenenge jodoh tak jodoh. Oh alah. Agus meresahkan kok tau. Sehat selalu Soleh. Iki dek anu ya. Dek Lintang Dek lho. Lintang nggih. Engko nek nyawang aku tok ndak juarai. Monggo Mbak Lintang. Ayo sayangku. Nganggo sepot apa? Disepoti. Disepoti dong. Ya Rodok sing gumyak anu ya. sing Yang buka rodok sepot. gumyak. Yang romantis ya apa? Yo, ayo sing romantis yo. Kowe bengi ke boh mending apa lek? Kaya kaul aku kaya kaul. Lah ya kaya bercermin nek nyawang Lintang Kairo Lah iki. pripun to beda lho. Lah ya ngono padha, kuwi. ajine padha manise. Ning aku nek sanggulane kok kaya ngono ki ra patut tinduk, nek aku nek kowe kok patut aku mandarane kok tarangan pitik lho nek aku. kok. Lah kowe nek sanggulan Lah, kaya ini kan Ngarepku rambutku ya tak ngenekke tok, maksudnya nggo nutupi ya ta bathukku Iya. sing lengar. mbak kei belan ngono to. Heeh, karepku ya tak Lah kei belan iya. kok Lintang. Lah ndasmu malah kaya bentet ngono lek. Jan bajuke salah pangan ya, Mbak. Mula tetap jadi diri sendiri, Oh, sama iya. apa ya nak ya. Iya. Punya ciri khasnya masing-masing. Lah oke cirine I love karo kasih. myself. Dek Lintang saiki Nggih. kelas pinten? Sekarang kelas 1 SMA. Oh, sakit Berarti dewasa. berapa? 16 tahun? Iya, 15 Mas. 15 tahun. Iya. Dek Gadeng pinten, Dek? Kula 18 tahun. Ah, iya, selamat malam Mas Gading. Selamat Sugeng malam dalu. Mbak Lintang. Ya. Alah, iki apa anu ya? Dalam. Lek apa apa Mas Gadeng ki ngajak balen kowe, Nduk? Yang yo Dek wingi. Ngejak balen? Enggak. Piye? Ya aku disuruh diajak ke sini katanya kangen ngono lho. Oh, Ya. oh. Lah dalah. Wes, urusane wong enom iki wis wong. Urus. Mboten. Yuk, kaum menua diam ya ini. Ini band Gen Z. Iki ini sing band heboh Gen Z. kaum menua. Kaum menua lerem ra. Sing heboh kaum menua. Kowe zaman nom-nomane ora tau nglakoni ngene kok kowe kenalan pisan kok diblusukke ning nggon galengan kok. Lah, ngono Lah kuwi ya aku piye? ra mengalami fase kaya Lintang urung ra mengalami. Saking ayuku kok wong selalas ronto kok, selaras ronto. Mbok kelingan dhisik panuthok kok le senengane. Kok Iki Aduh, bosok. sia-sia to, Mbak. Ayuke Mbak Yu. Dek Lintang Dalam. kesini Nggih. sama Bapak Ibu. Nggih, kalih Bapak Ibu. Apa sih sanar tembungan ya iki kok? Yo. Maksudnya ngene lho, nembung ki maksudnya ngene lho. Mbok menawa sok kuliah ning Jogja. Iya. Lah ra iso. Begitu. Heeh, nggih to nembung, to Nggih, nembung lah. nggih, besok mau kuliah ning di Jogja Jogja. dosane Bu Agnes kan karo titip, nggih to. Karo bacan ngono lho. Yo lah dalah. Nanti bisa Bu aja pensiun sik ya, Bu. Lah ngapa? Ngono ora sido. nanti bisa satu kuliah sama Mas Dalang. Lah, ya. nggih. Kok jreng ya. Mbak Cobi, Dek Lintang Nggih. nyerak Mas Gading salaman. Ngerti lah nggih. heeh. Salim Mas Gading, Mas Gading. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading nggak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam abang. Abang kok anu euforiane kok beda ya karo sing nom-nom ki. Lah kowe medeni ya. Lah ya kok abang lho. Oke, nek chemistry-ne lho
lho piye wi? Respone kok kaya ora ono, ora kaya Gading karo Mas chemistry-ne Gading kan Loh, coba balik nono. Iya, selamat malam Selamat Mas malam Gading. juga Mbak Lintang. Good night Mas Gading. Good Kowe iki night. suaramu aja bindeng mah kaya banci ning bangjo. Apa? Lah nek bindeng, abang. Oh, Bang. Beda ya awurane lah. Ya beda. Mosok nyawang wong ayu kudune kagum kok malah mungkuk-mungkuk. Lho nyawang anak-anakmu. Lah, ya. Lho, nek ngono kuwi jan nyenengke ya, Lek. Wis aku tak arane kono pres kali ngeli tuwa saiki kegarek manembah wis. Ah, Dek Lintang tetep di situ. Oh, di sini. Bawa. Bawa. Bawa spesial buat Mas Gading. Nek iso Ah, bawa bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged, Nek, mau kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih, kalau dua, pripun? Duet. engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun kula nderek kok namongan iki. Mano celiramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang, pelok barang. Wah, pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kaya kue, aja kaya kue. Lho. Nang gula iki lho. Aja kaya aja ngono, aja ngono. Kayak kowe, aja kayak kowe. Karane wong akrami. Ya ampun. Aduh. Apa lho rasane? Rasane piye to le rasane? Napa? Napas bantuan saka bunda. Mah klenger kowe engko. Tangannya Mas. Iki ngapa? Kok malah kaya titik memet iki? Kahanane sanding kotak iki kok ngopo? Lah nek apa? Cepol lho. Aku bisa mong anu saya bulan geger ngono awakku ora karo-karuan lho, Mas. An pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Omong ati pawi tani Piye le rasane? Nyes. Nyes. Ya karo diok sawang apa Ah, nggih. dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. dalam Kang Mas. Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalan. Kalian sing biyen-biyen. Gus talah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe kelira disampirke ning bak truk kok. Kayo belajar kok no. Anatomi. Ya. Ayo sayang. Luput pisan kena pisan Seliramu ora tau luput, Yai. mila Kang Mas Hai. yen gampang luwih gampang Apa? Nek sing roman aku tanganku mesti gratil tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengen. Ora. Kowe ora mungkin iso ngono masih nyeraki kowe bangsane Pak De Ahmad, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyeritake putune gur glegeken wis ora ana cerita Lah liyane. iya.
Yen angel angel Ngopo ya Bunda? Gadeng. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas, nyawang plas. Pak Pagur Lah, ketak-ketik. kok mau ketal-ketil ngono. Lah, Nyawang ya nyawang. kudu Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho, dadi tenan rasa wong ketal-ketil katne lek ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Oh, Aduh Mama. lek ngajari nganggo ngrangkul barang ya kayak mah ya. Mama apa? Mama kok gogoh wedi meneh. Ayo nok bacet nak. Yen angel angel Le mbok pikir ki apa ta Le? Nika lho. Bari iki aku disengiti iki aku. Kali sinten? Iki Sukina ta? wis nesu iki ketoke iki. Pun bagiane dewi-dewi. Lah, sik kae malah aku Mas. Kae. Tak lungguh dingleke lintang. Ora iso, aduh. tan kena tinumbas arta Langgami jenang kula ya Mas. Nggih, jenang gula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged Mboten kula, saged, mboten leten napa? saged. Mboten saged jenang gula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Kok piye kata ya Le? Aku golekno guling, Jon. Apa bocahe kelet. Ayo karo jumeneng ra apa-apa, Nduk, karo lenggah ya nderek. Iya. Nek Nggih. kene kena nek kono nek nyaman ning kono ya ora apa-apa. Iya. Aku tak ndek kene ya. Oh iya. Sampai engko. Matur sembah nuwun. Nggih. Aku juga mau mengucapkan selamat ulang tahun buat Dalang Seno, channel Dalang Seno. Nggih. Semoga kedepannya tambah lancar, Amin. sukses selalu, Amin. tambah solid dan guyub rukun. Amin. Amin. Terima kasih Mas Dalang. Sami-sami matur sembah nuwun Mbak Lintang. Lah kok kowe malah sing salah tingkah piye to, Nok? Kok lebih turki kok. Makasih Mas Gading. Makasih Mas Gading. Sami-sami Mbak love you. Lintang. Dik. Love you too. Ya I Allah. love you too. Gusti Allah. Wah, terima kasih soh, I love you too. Iki enek ucapan Le. Heeh. Selamat HUT channel Dalang Seno sukses jaya sehat selalu. Amin. Saking gudeg Bu Agus Magelang. Nggih. Paring tindih 200.000. nggih. Mboten ngersake lagu. Ya aku dicaosi apa-apa sing penting gumyak regeng gayeng. Sesuk kena nggo KB.